Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah, alhamdulillah, salatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Qala al-musaddiq al-imam al-alim al-allamatu asy-syaikh Muhammad Nawawi bin Umar al-Jawi rahimahullahu ta'ala, nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bima tatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Apa ya, Mas? Nomor piro saiki? 42 petang puluh loro tambah loro. Oh iya, petang puluh loro. Wal maqalatu tsaniyatu wal arba'un. Lan utawi maqalah ingkang kaping 2 wal arba'un lan petang puluh iku an Rasulillah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annahu isine niku annahu sak temene Rasulullah kala niku ngendika sapa Rasulullah, ngendikane hubiba digawe seneng ilayya maring ingsun min dunyakum saking urusan dunyamu, ai mahbubatikum pira-pira perkara sing mbok senengi, mimma saking barang ingkang tetep bainas samawati wonten ing antarané langit lan bumi. Lah apa sing digawe seneng? Apa salasun telu siji. Wah, sampean yo seneng ya. Aku ya seneng ya. Siji at-thayyibu atau at-tibu bacane Mas ya. At-tibu wewangen. Nomor kali wan nisa wong wedok teh. Masuk. Ya padha nek ngoten Rasul. Ngerti ya jenenge bibi aku. Padahal adoh. Nah, sing nomor telu ya adoh 100 tahun. Waju'ilat lan dipun dadosaken didadekno jare Kanjeng Nabi apa qurratu aini, apa maknane tenan oke. Makna asline iku qurrah niku tetep meneng ngono, aini mataku. Dadi mata nek wis ayem kan meneng, dudu kok mendelik ngoten. Maksude niki senenge mripatku fis sholati ing dalem salat. Jadi seneng aku iku salat. Jadi nomor siji wewangen, nomor kalih wong wedok, nomor loro wayah salat. Wa hadzal khisalu lan utawi pira-pira perilaku menika allati kang waqa'at terjadi apa allati li Rasulillah kangge Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Isat iku ora ana apa allati minad dunya saking urusan dunya fi syai'in blas. Manane fi syai'in niku blas ngoten. Sakjane niki perilaku niki sakjane dudu urusan dunya blas jan. Nek kanggone Kanjeng Nabi li anna kullama kana lillahi laisa minad dunya. Karena saben-saben barang kana kang ana apa malillahi ku kanggo Gusti Allah. Laisa iku ora ana apa kulluma minad dunya iku termasuk bagian saking dunya kalladzi kang kaya dene barang labudda minhu kang ora ana kena ora iku maujud atau ora ana dalan iku maujud ngono jane. Minhu saking alladzi minal kuti saking makanan pokok, pangan wal maskani lan papan wal malbasi lan apa sandang. Nek kene kan sandang pangan papan. Iya. Ya apa iso ngono Jawa. Klambi sik Mas. Nek iki kan badhok sik. Iya, nek badhok sih. Nah, nek wong Jawa pikirane koyo beradab sik baru mikir mangan. Sementing aku iki ra padha karo kucing, ra padha karo anu di urusan pakaian dulu. Nah, apa kok ngomongin sandang pangan papan nek niki ndak kut maskan malbas. Pangan terserah sing nulis iki, Pak. Iya, terserah sing nulis, tapi ukurane lho kok iso didhisikno. Yang Jawa kan penak barang putih bismillahirrahmanirrahim, barang putih nyingkre, barang abal nyimpang, barang ireng meneng. Lah iku urutane iku asip iku. Wa minal jibali judadum bidun wa humrum mukhtalifun alwanuha wa ghurabi busut iki padha Mas urutane. Urung lek jeneng abang kowe, Pak.
Iya nyapa? Itu jenang abang, jenang putih. Kan ngono gitu. Hmm. Jenang abang gitu ture getih. Ngono, Pak. Lah iya kan ndak ngawur wong Jawa. Masa iki getih wong padha mbek- wedok iku abang, nek getih wong lanang ku putih. Oh, urutane nyebut werna iku Menyerah dadi wong lanang jane. padha karo Jadi wis niki. putih. Iya, nyerah. Padha karo napa? Kepangwanan. Padha karo urutan sing di Al-Qur'an. Wa minal jibali judadum bidun putih wa humrun abang wa gharabi busud ireng. Nah, nek donga iki tentang jalan, warnane dalan sing ana di Al-Qur'an. Nah, iku didadekno donga ning wong Jawa. Bismillahirrahmanirrahim, barang putih nyingkrih, barang abang nyimpang, barang ireng menang. Ana Adam kate liwat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ngono. Lah iso urut iku. Barang putih Nyingkrih, nyingkre. barang abang nyimpang, barang ireng menang. Barang putih tujuan ini Mboten ngertos pokoke barang putih nyingkrih, barang abang nyimpang, barang ireng meneng Adam kate liwat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oh, kuwi Wujud lho aku tenaga. pocong putih, kuntilanak putih lah. Tenaga. Kuntilanak merah. Tenaga negatif iki aja ana ning ngarepanku wis aku nuwun sewu apa beda. putih nyingkre, abang nyimpang, Ireng menang. Aja enggak. Qur'ane. Ini wa minal jibali judadum bidu wa humrum mukhtalifun alwanuha wa gharabi busud. Dari gunung-gunung itu ada jalan yang warnanya putih, merah dan hitam. Iya. Nah, itu kan kok iso padha iku tentang jalan. Saiki ndak ana studine saiki. Dalan iku kok iso diwernani iku ning Quran. Ireng putih. Putih, abang, ireng. Lagune Ebit ya wis. Engkau telah mengerti hitam dan merah jalan putih sing gak disebut. Kok ndak hitam putih ngono ya. Nah niku nek teng studi warna kan enten. Warna dasar niku napa? Ngoten. Ndadekno kuning teko putih ambek abang iso. Ngoten terase. Tapi ya mbon niku sirnya di mana ndak tahu saya. Nah, wis. Pun kamakola kaya dene sampun. Nah niki wau kaya urusan dunya tapi nek kecekel Kanjeng Nabi nggih mboten. Awake dhewe saged niru pokoke sing kaya dunya nek wis dunya kan ndak usah mikiri dunya, golek sisi akhirate piye ngoten. HP sisi akhirate apa ya dige ngancing ini. Ngono aja. Dhuwit iki dunya, sisi akhirate apa? Nah, ge jajane anak. Lah ya gak bojo. Hah? Hanya sisi akhirate kok wae sing ning HP akhir. Iya, kabeh jane. Ya tergantung wong iku mang. Pokoke digoleki sisi akhirate. Iso nge-game bareng akhirat. Macul lah penggawean fisik iku. Lah digoleki sisi akhirate opo? Imajinasi itu hanya ada di akhir. Heeh. Lah pokoke digoleki iku nih ngono maksudnya. Sing di anu Kanjeng Nabi niki nek wis kecekel Kanjeng Nabi dadi akhirat kabeh. Laisa min dunya. Pun kama kala kaya dene sampun ngendikaaken huteng ma asy-Syaikhu Khalili Ar-Rasyidi asy-Syaikh Khalilu. Syekh Khalili, kok Khalili? Duduk Mas. Khalilu. Khalil Ar-Rasyid. Khalilu Syekh Rasyid Rasyid. ne Ar-Rasyidiyu. Kang bangsa Rasyidi. Paling ya zamane. Sumberan Khalili. Ya. Fil majalisi ar-ra'iqati ing dalem kitab Al-Majalis Ar-Ra'iqah. Majalis sing pira-pira tempat jagongan ar-ra'iqah niku sing asib. Nah. Wa kana lan ana ma'ahu iku ing dalem sartane Kanjeng Nabi. oh iya Kanjeng Nabi ya. Ing dalem sartane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ashabu sapa pira-pira sahabate Kanjeng Nabi radhiyallahu an. Julusan hale lungguh. Dados hal daripada jamak mboten napa-napa nek masdar terus hal. Lah niku ai jalisin. Faqala terus ngendika Abu Bakrin sapa Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu sadaqata ya Rasulullah. Asib jenengan Kanjeng Nabi. Top. Ya Rasulullah. Wa hubbiba ilayya minad dunya terus ngadu pisan. Nek kula Kanjeng Nabi kula nggih gadah. Moro tuwa, Pak. Iya, moro tuwa. Moro tuwa, Pak. Makane jawabane ning pantune sip gawe ngono, Pak. Iya. Moro tuwa. Moro tuwa. Wa hubbiba kula nggih gadah lho Kanjeng Nabi kados ngoten niku. Wa hubbiba lan dipun gawe seneng ilayya maring kula minad dunya saking dunya. Ai maksude mimma saking barang kana kang ana apa ma iku tetep ing antarane bainas samawati wal ardi
antarane langit lan bumi apa salasun telung perkara siji an-nadhru ila wajhi Rasulillah ya maratu ngene ya angel wis anak dikekno awakmu harus bahagia. bahagia Kanjeng Nabi Ngono. setunggal nyawang wajahipun panjenengan sallallahu alaihi wasallam nomor kalih wa infaqu mali ala Rasulillah ngentekno donya kula ala Rasulillah kangge Maratuwa tenan. Rasulullah. Rasul tenan ya, oh ngono kuwi ya Mas. Wah, cocok tenan. Itibak Rasul tenan berarti. Sallallahu alaihi wasallam. Terus manten ngoten. Lah. Wa antakuna lan yen to dadi ibnati apa putri ningsun, putri kula iku tahta Rasulillah di rumah Kanjeng Nabi. Duh. Kok tepak kabeh ngono ya? Lah iya Pak, iki jan pas lagi. Maratuwa jan masyaallah. Sayang aku gak terima. Iya. Aku bakar asidik. Kan sampean ngene mbek Kanjeng Nabi, Pak. Kok iso? Hah? Rumah tanah ya. Oh iya, wakafilul yatama. Ono cedeke sampean. Sampean persis iku wis gak apa-apa persis lah. Wis sana Cocok. Kan gak setunggal ngene. iku. Heeh. Ya gak apa-apa Mas di aku iku. Sing nomor 1 nyawang jenengan Mas mantu. Lah, nomor 2 ngentekno donya kangge jenengan. Nomor 3 yuga wonten jenengan. Lho pas sampean. Iku Lho cocok. tahta lho Pak, dipangku bahasane. Kok iso dipangku lho? Lah iki ngono malah kok ngono ing dalam pangkone. Ngono Pak. Pangkone Kanjeng Nabi. Kan Oh, Kanjeng Nabi sing mangku. Iya to Pak. Loh, kan di bawah Rasulullah. Hah? Berarti Ya pantes sing wong wedok itu dipangku wong lanang Pak kok iso ya. maksudnya berada di bawah tanggung jawab Kanjeng Nabi ngono. Dipangku Kanjeng Nabi ya gak apa-apa. Lebih mesra ngono, Mas. Iya tenan iki pas Sallallahu jalane alaihi hasilnya. wasallam. Sayyidina Umar ya ora trimo to. Padha-padha marang. Kita cocok karo sapa iki? Sapa? Jadi cocok karo sapa mari iki? Iya Ya, jasa. Sapa iki? Pakola terus ngendika Umar sapa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Sodakta ya Bapak sip zamane. Padha-padha marang tuwa. Iya, pisan. Ya Abu Bakrin wa Abu Bakar. Wa hubbiba nek kula lah, wa hubbiba lan digawe seneng ilaya nang ingsun. Minat dunya saking dunya salasun apa telu. Siji. Kita. Iki wong iki kereng iki. Al amru bil ma'ruf, Iya, merintah iya. kang apik. Nomor loro wan nahyu anil mungkarat, nyegah kang mungkar ngono ae wis. Wa tsaubul khaliqu lan klambi kang amoh. Beda dhewe iki. Sakjane mang sedekah iku wis ngakoni berarti. Iya. Ngakoni berarti aku jane ya padha ya Abu Bakar. Tapi ngono tambahne. Bangun rumah iki piye aku? Endi? Lha iki Dodot biyen- amoh. Amoh, dudu omah. Al khaliq iku amoh ya Ahmad. Mergo lawase. Kholak, Pak. Masuk kolak mojo. Kholak fathata ini. Oh iya ya. Lah, Jelas. aku enek burine enek lho, Pak. Al kholaki dan. Oh iya bener. Al bali maksudnya kang amoh. Rusak, wis lawas Kok ngono. malah ngono. Seneng. Nah iki padha karo aku nek iki. Aku seneng aku klambi sisa-sisa seneng. Ya, tapi ngarepe lho, Pak. Apa? Ma'ruf wa nahi lho. Oh gak. Gak. Aku Aku ya- meneng ya, sabar aku. Heeh, sabar gak iso. Butuh sembarang. Kadang aku harus menderita dengan iki. Terus manten-manten ruya dipun riwayataken annahu apa sak temene Saan. Sayyidina Umar kana iku ana fi jubadi iku ing dalem jubahipun Sayyidina Umar apa arba'a asyrata 14 opone rokatan tambelan. Berarti seneng Sayyidina Umar. Nah klambi-klambi iki bekas sih. Dikeki piye? Tak ketok. Mbuh, nek klambi-klambi bekas. Nek tuku nyar mau males. Iki koyo aku. Iku netok. Amar ma'ruf gak, kerenge gak iso. Sentak wong wedok wis goblok dadak. Ngeri-ngeri ngene ngomong. Gak apa-apa Mas, kena iki contoh Mas. Faqala terus ndika Utsmanu sapa Sayyidina Umar kelas mantu. Tapi aku mau mikir, Pak. Apa? Saupul kholak ku jelas lah. Apa? Wong serangane gelut lho, Pak. Arep lambene gak suwek-suwek lho ceritane piye. Oh iya. Iya ta? Oh iya. Saya gelut awak iki jenenge gelut rene. Klambi apik ya dadi sok-sok ae. Iya suwek-suwek ae. Heeh. Nah saiki mantu.
Faqala terus ndika Utsman sapa Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Sadaqata ya Umar. Kok nyeluke langsung jambar jangkar. Ya apa gak jangkar? Jangkar modele. Posisinya sini mbah ya. Apa? Ya ora no. Ya mbah to, Pak. Kok iso to? Lah dhek mertuane Jin Nabi kok, Pak. Ya Pak no. Umar iki, posisine Umar kan mertuane Jin Nabi to, Pak. Iya to. Oh ya bapake yo. Sedangkan Kanjeng Nabi mertuane Usman. Usman. Kan mbah berarti kudune, Pak. Mbah kudune, Mbah Umar. Ono kudune iki pasti. Iya, mbah. Ngawur, ya ta. Jangkar, tapi ora apa-apa ya. Ya kanca. Ya Umar. Oh enak ya, padha-padha 4 sekawan iki. Wahubbiba lan kula wahubbiba lan dipun dadosaken seneng atau digawe seneng ilaya teng kula. Atau didadekno seneng ilaya teng kula minat dunya saking dunya salatun apa wong telu. Wong telu apa jenenge? 3 perkara. Setunggal isbaul jian. Marekaken tiyang luwe. Wong suke wajar, Pak. Iya. Tontone Oke, kudu ngene iki. Dadi sesuai lah amal apike. Isone amal apik nerimo ya nerimo nek amun yo. Isone sabar ya sabar to. Isone kere yo kere wae. Wis kudu kiai, anake kiai dudu, apal Quran ora, maca tafsir ra tau, kon sabar ae ra gelem. Awakmu ape masuk swarga jalur apa? Independen. Angel. Dharma pengrikun di urut-urutne dakne. Ayo, wis masyaallah. Nomor 2 wakiswatul uryan. Nglambeni tiyang muda. Lah, iki nek pas prosesnya aku seneng aku. Meneh wedok. Iku nek makna harfiah Mas ya. Wong goblok-goblok maknane kan ngono ta. Maknane yo gak ngono tok jare yo ngurus sandang pangan papan kuwi. Suke. Nah, yang terakhir watilawatul Quran lan maos Al-Qur'an. Memang rata-rata memang sanad Quran duwe Sayyidina Utsman iki Ubay bin Ka'ab Sayyidina Utsman Kanjeng Nabi. Mas ya Ubay langsung Kanjeng Nabi nggih saged jane. Cuma kan sinaune. Dan sedekah kok sedekah ta. Ruwiya dipun riwayataken annahu apa sak temene Sayyidina Utsman khotaman niku ngatamaken sapa Sayyidina Utsman Al-Qur'an yang Quran fil raqatain dalam 2 rakaat fil laili dalam sebengi. Ulang. Pokok. Tapi ya ngene lah. Ora usah niru kae. Ora usah niru. Angel. Serepot iki. Kan gak dadekne imam. Nggih. Sing tau dikritik sapa, Mas? Sing tau diceluk Kanjeng Nabi mergo dulu salat dulu itu. Salat dengan Baqarah lho Kanjeng Nabi. Ngono terus celuk ae. Apa Hudzaifah ya? Pak Hudzaifah mau apa imame wong minggu surat Baqarah. Nggih yo aja ngono. Wong iki perlune iki beda-beda ngono. Kowe nganggur wae. Sing sitok ana sing senengane kulhu. Apa kok seneng kulhu? Lah kula remene kulhu niku. Oh Mas. Soale kok lho ya. Oh, iya bener. Nek aku kan mergo sing hafal kuwi ngono. Jadi Gus. Nek kowe kan ora seneng kulhuan mergo sing hafal kuwi. Ya Allah dawane rame iki. Wis tau Sayyidina Ali mari pas. Oh iya, faqala terus wonten ngendika Ali. Kok iki jawane sing dinteni. Aliun sapa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa karrama wajhah. Sadaqatawu leres ya Utsman wahai Utsman. Wa hubbibalan tapi nek kula nah beto manis sajane leres iku berarti ngakoni yo iku padha sing tak senengi pisan. Tapi kan Sayyidina Ali yo kira-kirane wong Mas. Duwe cara dhewe lah. Ah, duwe cara dhewe. Niki wa hubbibalan digawe seneng layateng kula minat dunya saking dunya salatun apa 3 perkara. Setunggal al khidmatu lidhaifi nglayani tamu. Nomor kalih wasaumu fis saifi poso ing dalem mangsa ketiga jawane Mas. Iya ketiga. Musim panas ya. Ai maksude fi waqti syiddatil harri ing dalem mangsa nem bangete panas. Soro iki. Waddarbu lil a'da. Waddarbu maksude gasak. Misalnya gelet. Cah namanya sing ngene. Misalnya gelet. Ai maksude lil a'da nang musuh bisaifi kelawan pedang. Beh. Iso ngono duwe kasenengan. Sherlock, Bos. Nyapa senggel.
Masya Allah. Fabaina mahum kadzalika moko ing dalem antarane maksudnya ketika ngono lho hum utawi para sahabat lan Kanjeng Nabi kadzalika iku koyo dene mengkono lah. Pada waktu itu tiba-tiba ja'atu meko rawuh Jibril sapa Sayyidina Jibril alaihi salamu lin Nabi teng Kanjeng Nabi waqala terus ngendika sapa Sayyidina Jibril katut aku macane ana Sayyidina arsalanillahu tabaraka wa ta'ala lamma sami'a maqo latakum wa amaraka ya Rasulullah antas alani gak terima ya Jibril arsala wis ngutusni teng kula Allahu sapa Gusti Allah tabaraka wa ta'ala maha luhur Allah lama semangsane sami amireng sapa Gusti Allah maka latakum ing cature sira kabeh apa ya obrolan sira kabeh wa amarolan merentahaken sapa Allah ka ing panjenengan ya. Nah nika teng nuliin nang Kanjeng Nabi maneh ka teng panjenengan ya Rasulullah hai Rasulullah antas alani yen to nakoni panjenengan teng kula amma tentang barang apa iku Mas ahabbu uhibbu ingkang seneng kula ing kunta min ahli dunya ing kuntu lamun dadi ingsun min ahli dunya saking penduduk dunya maksud dadi menungso kula niki dikengen Gusti Allah rawuh apa jenenge sowan jenengan ketika Allah mendengarkan obrolan panjenengan wau lah niki Gusti Allah merintahkan panjenengan kangge nang leti kula gak trimo ya Mas kangge nang leti kula napa perkara sing kula senengi nek kula niki dadi menungso ngono faqala terus jawab ai maksude Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma tuhibbu ya Jibrilu ya wis tak yani wae lah ma tuhibbu ing apa tuhibbu seneng sira ya Jibril wahai Jibril ing kunta min ahli dunya lamun dadi sira min ahli dunya saking penduduk dunya mesti dadi menungso faqala terus ngendika sapa Jibril irsyadud dhalin siji irsyadud dhalin nuduhaken tiyang sing kesasar ila thoriqil mustaqimi teng dalan al mustaqimi kang jejeg nomor kalih wa mu'anasatul ghurabail qanitin lan ngakrapi al ghurabai orang yang terasingkan nek sakniki orang-orang marginal mbu pengemis mbu napa tunawisma niku al qanitin niku tegese taat ai al muti'in kang taat lillahi teng Gusti Allah al khosyiin atur tunduk lahu teng Gusti Allah. Nomor 3 wa muawanatu ahlil iyalil mu'sarin. Mu'sirin apa mu'sarin macane Mas? Nek aksara yusiru ku wis kesaran rek artine berarti mu'sirin macane insyaallah. Nah, nulungi ahlil iyali keluarga-keluarga mawon pun. Al mu'sirina ingkang kesaran ai al fuqara ya ingkang fakir ni sore miskin fakir nemen fakir waqala lan ndika Jibril sapa Sayyidina Jibril gak gelem kalah iki alaihi salam apa iku yuhibbu rabbul izzati jalla jalalu min abidihi salatha khisalin ngendikane Sayyidina Jibril yuhibbu seneng rabbul izzati sapa Gusti Allah jalla jalaluhu mahulur Allah min abidi saking kawulane Allah seneng salatha khisalin ing terung perilaku Allah seneng perilaku 3 perilaku ini keluar dari hambanya setunggal badlul istita'ati apa jawane Mas nyerahno istita'ah nek menyerahkan kemampuan hanya untuk bertaat. Oh no. Nek saya mengerti ya. Kalau saya menerjemahkan bahasa Indonesia nih memaksimalkan kemampuan. Ya, No. Ai maksudnya i'taul qudrah memberikan kemampuan ya mencurahkan daya upaya semuanya itu semaksimal mungkin fi taatillahi ing dalem taat teng Gusti Allah. Nomor kalih wal buka nangis indan nadamati ari kalane getun ai maksude getun ala fi'lil maksiati ngatasi nglakoni maksiat kudu kok mergo sedekah terus getun mergo kleru wayahe sing tengen sing dilebokno bak sing kiwa aku getun iki ya padha Pak sih kok ping pisan tok lha iya kok ping pisan tok dibanding
Nek dibanding pangapura jenengan sakjane maksiat kula niki kurang akeh Gusti. Kasus nomor 3 wasabru indal faqati, sabar indal faqati are karane kewere. Wis salah sobar Ayo, Mas. balik. Cekan pas wae kiri. Terlatih Mas, sampe gak krasa kan yo. Sampe gak krasa. Emang cakri. Cakri, ambil miso-miso sithik ngono gak apa-apa lah. Ae maksude wujudil hajati ontene hajat. Hajat itu nek kula ngarteni ngising. Kok angger ngising berarti selesai aja sudah. Ojo kakel. Iya, mugi-mugi lancar ngisingnya. Lah, ngoten niku namung. Nek ngising lancar insyaallah kabeh lancar. Wong ngentut mboten saged mung 2 juta. Rencang pun mantun niku. Pun niku mawon mugi-mugi manfaat dunya dunyal akhirah. Al-maqalatus tsalitsatu wal arba'un wallahu a'lam bishawab. Bismillahil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.